Nah, iki mau kudanan dadi ngalih nang pondoke kebone wong iki, kebone sapa iki? Kebone praye ta to iki? Kebone praye to, Yo, rewang oh iya. dhewe. Iya, dadi ngalih ku mau kuwate ndak mateng bodene akhire ngalih. Wah, pernah rek iki rek. Iki yo ngene iki wis. Udan-udan. Ya ndak apa-apa masih mulai rada sore, jare udan iki. Urip di desa. Nah, yo wis Ramban men amin. Oh, Ramban kamu. Yes, ya apa ya wis di nikmati lah iki bakar bote iki. Oh enak iki nek mateng iki. Wah, mantap nek iki. Mateng manene bodene. Asik yo nek bakar bote di kebon yo. Asik iki nek DPC. Nasi ora DPC yo. Jarang biasa iku nek awak payang itu paling dolane iku nang Desa Kapuk. Desa Kapuk iku wis daerah roh kon ras Desa Kapuk iku. Desa Kapuk iku Panele dene dipaten nang kaya ya Desa Kapuk iku ya kate turu iku lho. Awake ngantuk, Desa Kapuk iku awake ngantuk ras. Iku dolane. Iku diarani Desa Kapuk. Mbuh kecamatane apa ndak roh? Kecamatan Guling. Oh iya kecamatane Kabupaten Kasur. Ya buru-buru iki aku Desa Kapuk iki. Lho, Desa Kapuk iku anu ora enak nang mesti enak ras. Desa Kapuk iku. Kecamatane Guling ya. Ah, ngono. Bantal guling ku jelas. Duh, panas rek. Oh, iki kan merenge. Iki kancane padha ndelok Jackson, awake dhewe kroso nang alas. Yo nek share ya ndelok engko, ndak share ya ndak ya nek momene seneng ndelok Jackson ya ndak apa-apa, sing ndak seneng Genine ra. Sing ndak seneng ya ndak apa-apa ngono lho. Kah genine. Ya jenenge wis ya apa hiburane masyarakat. Share ndelok, ndak share ya ndak ndelok. Tapi kaya aku ya mbuh maneh apa jare engko wis. Wah, dikerek enak udene paling. Oh, mantap iki. Ya udah krik kemarin. Oh iya, iki kait pelengi kait apa ya nek ngarani bahasa Indonesiane apa? Gosong. Gosong apa bahasa Indonesia? Pereng. Angus. Ndak ngerti ya, Pak. Bahasa Jawa ki akeh men anu nembane iku. Iya, Bahasane pereng. Nah, iya jenenge multi di Indonesia iki bahasa daerah iku akeh. Pernah akeh wong Jawa bahasane akeh. Bahasa daerah. Arane lah. Banyak terlalu anu apa yo? Akeh bahasa no. Ya, akeh bahasa. Murah bahasa. You know. Lumut perek ning ras. Ya nono. Yo jenenge oyane kobong. Ngere bote newe mateng. Ndi ras? Oh enak kuwi punel. Kuwi akeh kuwi. Rek. Mas rek. Sampai jadi aku Wah, mantap nek iki rek, mantap. Mantap. Wah, mantap rek. Panas denggule panas. Sing kurang tuwek mbene iki. Enak to. Yang botol-botol iki mau sing tuwek to. Kurang tuwek. kaya ngene iki nang kutho nek rono. Iki bote iki obat bote iki. Awet muda. Tutu. Tak kandhane murah anu teng. Obate anu bote bakar iki pereda otak ngowos. Dadi nek otake ngowos mangan bote, tapi bote sing dibakar iki. Tapi jarene lho, jariku jarang bener yo. Lho tembung jariku jarang bener. Jarene ngene iki kena digawe apa penyakit lambung atau apa maneh. Tensi darah tinggi jarene tapi aku dhewe ya ndak ero. Mana sing ono. Apane iki? Ono kimiane iki. Original. Awet nono, Pak. Awet nom.
Tabihan mana bute, jadi penyakit tuh. Jangan itu awet ayo, awet. Sama saya iki, wo, dia dulu kembung, dia dulu dari tinggi, tekan kuraman bute. Nah, Wah, tahu pernah ya Allah. Tahu. nah. Tahu jak lu kerosok. Kekrusuk jare wong Jawa kekrusuk jare mbuh Biasanya apa ya? Bakar. bakar iku nek wong desa ya kekrusuk. Kekrusuk. Wah, Iki apa iki mau? Enggak hujan. Bunga. Enggak hujan. Degan wah. Emang ganteng ya. Iya, Nasib. ngantuk wis nang wong. Enak kan. Ini menang gandengane Min. Gandengane. Iya, gandengane ku ya klopo nomik kuwe. Banyune piye? Wah, enak. Hari iki sing enak. Nah, ngene iki anu kraus. Itu ngilangi mah. Pangan ras isik ku ras. Abdallah. Aja medak dipangan. Yo iki kena ge. Telur. Wah, mantap nek dipangan sak apa sing gosonge. Mari tenang. Arep ah? Ngomong nek arep. Oh, sampe gak arep. Jadi kepingin kok Nasul. Ngomong ngiler. Kraus. Ngiler jadi sambil Video kok enak. ngiler ya. Mentamennya ngiler. Wah, iki. Ngeri apa ini? Udan-udan kare mendung soalane. Suasanane mendung. Enak tuh. Enak, ndak melu bakar. Gimana? Kecil. Enak udah kuwi kayak ono gini ya. Iki Bener. kayak ono gini. Iya jarene tapi aku ndak roh. Tapi sing mesti ku anu, ya iku mau sing tak omong iku mau. Pereda otak ngowos. Iya, murah nang untuk ngowos Ras. Bakar rembote. Waras. Iya. Mungkin pereda otak ngowos bakar rembote iki. Kulite iki kulite gurih. Inilah. Yo. Gini model iki. Enak. Apa? Ono gini model itu. Iya nek kayak gula to. Enggak, rasanya enak gini kan. Ini rong tahun enggak tahu. Rong tahun. Nah, ini suwe nggak tahu bakar bode yo. Wah, permarek. Aduh ya Allah. Ini ki ndak nandur ya, belum mesti ono. Tapi ki masih bakar ngene ki ndak oleh nyolong, ndak mencuri milik orang lain. Dewe. Punya ini saudara seteng iki sing duwe, ndak nyolongi lur. Wah. Mantep. Mbote. Iki mbotene bukan hasil mencuri. Iki sing mbute sing duwe iki ya anu awake dhuwur iki. Ku. Ya nek pondoke iki mau ngampung nang Prayit. Sepurone iki bakar bode nek kebone iki. Iku mau udan. Nang Kuno terowe. Oh, wis. Pernah ya, oh. tak wis mboten wis. Isik sitok iki. Kumpul bodene. Nek bakar mana? Mana? Tahun ngene yo. Ini ki wong tane ndak sabar-sabar. Tahun. Ngene bodene ku tahun. Wis. Payahe mangan bode wis. Bodene entek.
ngombe sih. Mantap, mantap. Oh, iki kopi. Wis. Iki mana wong akeh. Undur diri, iki wis sore. Aku dhewean ae. Iki mau pulang saudara, iki sore mau undur diri. Mana wong akeh. Wetenge wis wareg. Jadi mau pulang, mau mandi di rumahnya masing-masing. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.